Pandhawa panengahing Pandhawa lananging jagat nggih punika ingkang peparab Raden Bagus Paranggana kadhiraken dening ingkang garwa Endang Rarawati kaliyan Dewi Widyaningsih ingkang arsa tumuju wonten ing praja Majapahit kadya mekaring sekar kang dinulung Endang Rarawati pamit Widyaningsih. Oh, ini dina kalungguhan iki. Bungah banget sakjroning baktinipun kakang ngati. Kamumpun kakang Paranggana bisa sanding lawan sirah Endang Rarawati kelawan Widyaningsih. Nyatanipun boten namung panjenengan ingkang pinggah Kang Mas. Kula ugi diajeng Widyaningsih punika ugi pingasangan saged saking pitanugi kalawan panjenengan dalem. Awit panjenengan punika saestu galing sinatya Majapahit ya menika leres aturipun panjenengan kanggo Diajeng garwa sakrara yen tonggang dulu candraning kadya widodari kang Jawata. panjenengan tansah malunggono lak tadi awake dhewe iki bendina dalem bono tok lho Kang Mas Paranggana. Kudune kan kaya mangkono to diajeng. Nanging aturipun panjenengan boten kumbi to Kang Mas. Ya ora to. Kakang Paranggana iki wong tresna kelawan Endang Rarawati kelawan Widyaningsih. Nanging sakjroning patos kula menika was-was lho Kang Mas. Kula menika ajeng yen to panjenengan punika mengke yen to dulu wanidyanipun ngejawi karma kekalih mengke gek panjenengan kepencet malih. Kula nggih ajeng to Kang. Masa ya ngono. Lah wong kakang ki tresnane mung slirané sakloro. Yen to ana wanidya kuwi ora kakang kang kepencet. Jen, Nanging wanidya ki mau. nanging panjenengan lagi turun. Ya ora diajeng, ora diajeng. Muga wae kahanan kang kaya makene bisa langgeng sak lami-lamine diajeng. Janjane nganti ana ing papan lima. Kakang Paranggana nuwigati lan barendak malih marang sirah. Menika wonten ing gati menapa to Mas? Ing dina kalungguhan iki Kang Mas Mahaprabu Brawijaya nimbalipun kakang supaya ning sowan ana ing keprabon Majapahit. Sajake kok nyelok wedi ya diajeni lho Kang. Kok kadingaren nggih Kang yo. Muga wae Kang Mas Mahaprabu Brawijaya nimbalipun kakang pun kakang antuk ganjaran gedhe bojo. Mugi-mugi kemawon kados ngaten Kang Mas. Wis yen ndak rasa nggone awake dhewe iki bawa cono ing papan kene wis cukup. Yen to awake dhewe amung luwasa. Taneh lamun bisa turu ing Prabu Majapahit. Ya sampe jenengan. Ing dinan iki ayo dibajutaken diajeng. Semoga apa dherekake Ayo.
Brawijaya ana ing Majapahit diajeng. Ya diajeng. Diajeng Merawati. Matur nembah nuwun kang tanpa pepindhan. Yen to sliramu setya tuhu ndereke marang pun kakang. Diajeng. Diajeng Merawati. Jumbuh kelawan penggalipun kakang. Yen to iki dina Majapahit nutup bendhe kaping 3 metandhake kempale Punggawa. Nanging durung titiwan cilik. Dadekake bingung penggalipun kakang. Kula sampun diajeng tinimbang kedlarung-dlarung. Ayo dibacut timbang karo Majapahit ya. Kang Mas sing ketinggalan. Dinten sapunika bunga sangat saged kumpul kaliyan panjenengan. Lajeng panjenengan napa wonten rasa pripun? Sing kepiye Mas? Nggih maksude niku nggih bunga napa boten ngono kumpul kaliyan adine wonten lho. Sapa wae sapa sing kabungan. Yen kok bisa kumpul karo sedulur. Nggih kula nggih sampeyan niku nggih ngastakaken panjenengan menawi boten bunga boten. Lu mesti bunga lho, Lah Mas. nggih kali adine kok Ya normal Mas. Ing dina palungguhan iki. Kabeh mungkin banget. Saking Kang Mas Prabu Brawijaya. Nami sing dadi bingung pemberi pungkakan Dimas. Ono ing ganti apa? Kang Mas Prabu Brawijaya nimbali adene saklara. Apa sekiramu mangerteni Dimas? nggih boten lho. Panjenengan kuwi pripun? Lah wong jenengan mawon niku boten mangertosi. Lajeng kula Terus piye Dimas? Aku kira ngerteni yo. lha kula niku nggih boten mangertosi kok ya. Waduh. Mas. Kang Mas Prabu Brawijaya nimbali adene iki dikuwasa Prabu Majapahit. Kayaknya aku dhewe ora ngerteni Dimas. Panjenengan nggih boten mangertosi. Ora ngerti Dimas. Ngerti apa nek? Ngene Dimas. Bong selak urung kuwasa. Ayo tumuju ana ing Prabu Majapahit. Monggo kula nderek. Thank you.
Ajeng kok janur gunung banget. Ya iya. Garwaku Merawati. Lah ora pangling. Kadangmu Taranggono Endang Rorawati kelawan Widyaningsih lah kae. Kuda Tilarso kelawan kuda Wirangi. Lagi boten pangkling to Kang Mas. Lagi Tak Dimas Taranggono nggih tetep bagus kaya Lah ngono. nggih. ora usah ngelem-ngelem. Yen to ana ing ngarep aku mangerteni yen to kowe iki tresna kelawan Taranggono to. Boten Pun kados mekaten kan Mas. Nanging yen to tak dulu kuda Tilarso kuda Wirangin kelawan Kang Mas Panji Sulung kumpul kalawan Taranggono kaya ora saksa iki. Ayo dhewe kok ndek-ndek Sapi kan paling bagus kula. lah kae duluran kuda Tilarso kelawan kuda Wirangin. Lah kula nderek panjenengan kok Putra sak dulur nggih Dimas. Kuda Tilarso kuda Wirangin Taranggono. kados pundi Kang Mas? Nganti nggonmu ana ing papan kene ana wigati apa Dimas Taranggono? Ing sekawit pulo Taranggono nampa tinimbalan kaliyan Kang Mas Prabu Brawijaya Kang. Tinimbalan ngersane Kang Mas Prabu Brawijaya. Terus Banjur kuda Tilarso lan kuda Wirangin. nggih semanten ugi kula Kang Mas. Kula menika nggih nampa tinimbalan saking Kang Mas Prabu Brawijaya Kang Mas. Kuda Tilarso kuda Wirangin kalawan Taranggono. Injih. Jungguh kelawan Kakang Panji Sulung. Yen to dinaning iki nggonku kelawan garwaku Diajeng Merawati entuk tinimbalan ngersane Kang Mas Prabu Brawijaya. Semanten ugi panjenengan entuk tinimbalan. Iya. Nanging Kang Mas, sajroning manah kula menika tuwuh rasa pitakon. Kang Mas Prabu Brawijaya menika nimbali panjenengan kaliyan kula wonten wigantos punapa menika kula mboten mangertos Kang Mas. Dimas. Ana ing ngarep sing dadi pinguing penggalipun Kakang Panji Sulung ana mung kuwi mau. Kula saka kuwi Dimas. Sliramu lawan garwamu sakloron lawan kadangku kuda Tilarso kuda Wirangin. Pompong wayah raina durung kesaput dening mega. Ayo dibacotke jumangkal monggo aja wae Monggo Mas. Thank you.